Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Iya, syukur dalu para kadang. Kepareng aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam, namo buddhaya, salam kebajikan, lan ugi ngaturaken rahayu. Sugeng dalu lan sugeng pepanggihan tasih nyawiji wonten ing radio Gemilang FM 96,8 FM. Ingkang ing dalu punika badhe ngrembak babakan pewayangan wonten ing adicara Borobudur Semawur. Para kadang nyuwun pangapunten, wanci punika Raka Mas Unggul Wicaksana mboten saged sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya awit wonten kawigatosan ingkang mboten saged tinelar. Ewa semanten ing semangkih para kadang badhe dipun kancani ingkang sampun rawuh nyawiji wonten ing papan menika kadang kula Raka Mas Santo Sadewa. Raka Mas Susanto Sadewa menika ugi salah setunggalipun dalang ingkang ugi kawentar lan ugi nderek nglintiraken sedaya katiasanipun dhateng lare-lare supados wonten generasi muda ingkang tansah gilut dhateng kabudayan mliginipun ing pedalangan. Para kadang sumangga ing semangke saged wawan pangandikan kalian kadang kula Mas Susanto Sadewa. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Bapak Kikis. Nggih dangu mboten pinanggih. Nggih, sawetawis nggih. Nggih. Lah karang menawi bakda Sawal menika wulanipun wulan kaidah leres saged ugi winastan wulan Selo ngaten nggih. Lah para kadang-kadang seniman menika nggih kathah ingkang Selo saestu. Anggur-angguran wonten ing dalem kegiatan sanesipun ingkang sok-sok mboten gayut kalian seni kabudayaan. Nggih. Nggih kalau wanci mila pancen sak kedah cara hidup-hidup kangge ngasuh. Nah. Leres nggih. Lah gayut kalian pepanggihan dalu punika Raka Mas. Nggih. Ing semangke panjenengan sampun ngasta salah setunggalipun tokoh. Monggo menawi badhe kaaturaken dhateng para kadang ing semangke. Menika tokoh menapa? Oh Raka Mas? nggih. Nggih. Sugeng dalu para kadang kinasih. Sugeng dalu Bapak Kikis. Nggih. Dalu menika makayutan kalian tema adicara dalu menika inggih menika pengenalan tokoh wayang. Tokoh wayang. Menika dalu menika badhe kula aturaken tokoh ringgit inggih menika Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Inggih. Nggih. Raden Gatotkaca menika. Nggih. Tokoh Sang Gatotkaca. Nggih. Nggih. Raden Gatotkaca menika kacariyos putra Satriya Indrapati, putranipun Raden Harya Werkudara. Ngaten. Putra ingkang dawah tengah. Oh. Terus ingkang bajeng menika Antareja. Lajeng ingkang panengah menika Gatotkaca. Ngaten. Lajeng ragilipun Antasena. Nggih. Menika panengahipun ngaten. Panengahipun. Nggih. Lajeng ibunipun. Ibunipun Raden Gatotkaca menika ingkang patutan kan Werkudara menika Dewi Arimbi. Putri Pringgondani, putranipun Prabu Kala Trembuku. Menika wayahipun Trembuku. Nggih. Menika mila kula kok mendhet tokoh
ringgit Gatotkaca amargi kathah patuladan utawi conto-conto karakteristikipun watakipun ingkang saged dados conto kangge dipun saged kagem patuladan para leres kadang inggih. nggih. Lah salah setunggalipun kagem patuladan Nggih. kagem patuladan para anem menika menapa kinten-kinten? Salah setunggalipun inggih menika Gatotkaca menika setunggalipun satriya Nggih. ingkang gadhahi watak setya bekti dhateng negari. Amargi piyambakipun menika setunggalipun satriya nggih. Nggih. Satriya ingkang watakipun mila bebela dhateng bebener lajeng brasta angkara murka. Oh, lah menika. Lan ngayomi dhateng para kawula. Nggih. Menika Gatotkaca nggih. Lajeng ugi wonten cariyos Wahyu Senopati. Nggih. Wonten cariyos Wahyu Senopati menika menawi boten kelentu ingkang saged nampi Wahyu Senopati nggih Raden Gatotkaca. Leres nggih, leres sanget nggih. Nggih, menawi ngaten Raden Gatotkaca menika ugi salah setunggaling perwira ngaten nggih. Salah setunggaling perwira agung Senopati. Leres nggih. Wah, anak sakniki wis iso dadi panglima. Panglima leres Panglima. Wah, nggih. Kapinujon ya piyambakipun saged ngambah ngantariksa kai mabur. Mila kawastanan yen cara wonten pedalangan pun wastani angkatan udaranipun. Angkatan udara. Angkatan udara Gatotkaca, angkatan daratipun Antarja, angkatan lautipun Antasena. Nggih. Ya kapinujon yen Antarja menika putranipun Werkudara ingkang bajeng menika pancen saged ambles bumi. Katigdayanipun saged ngedalaken wisa nggih, wisa. Raden Antarja kala. Antarja nggih kangge mejahi mengsahipun. Lajeng Antasena ingkang minangka ragilipun menika saged ngambah samudra. Dados tiga-tiganipun putra Werkudara menika werni 3 angkatan darat menika Antarja. Lajeng angka kalih Gatotkaca menika ngambah angkatan udara nggih. Ngakasa lajeng angka 3 Antasena. Ngambah samudra. Wah, iki dadi mpun komplit ngaten prajurit ing Ngamarta ingkang dipun turunaken Raden Werkudara ngaten. Wah, para prajurit-prajuritipun menika sampun komplit wonten angkatan udara, angkatan darat, angkatan laut. Nggih. Lajeng Raden Gatotkaca menika menapa sampun ngantos dewasa menika dados senopati. Menika ngantos menawi wonten cariyos menika rak wonten cariyos Gatotkaca gugur ngaten. Leres nggih. Lah menika menapa nggih cara tembungipun biografinipun nggih. Gatotkaca menika lak mila pancen nganu ta menika setunggalipun jalma menungsa ingkang pancen gadhahi kadigdayan sampun cara tembungipun gawan bayi ngoten. Gawan bayi. Nggih. Kacariyos nalika lairipun Gatotkaca menika saderengipun menika lak nalika punang jabang bayi ingkang tasih wonten kandhutanipun keng ibunipun ingkang kekasihipun Dewi Arimbi. Menika lak nganu mboten sampunipun lahir kok puseripun mboten saged dipun pagas mawi lelandhep menapa kemawon. Peso ingkang landhepipun pitung penyukur kemawon mboten saged nedasi. Ngantos lajeng menika sami bingung to menika. Nggih. Lah, kapinujon rikala semanten kayangan menika pinuju wonten ontran-ontran. Nggih. Setunggalipun raja raseksa ingkang naminipun Prabu Kagapracana. Menika utusan dumateng patihipun ingkang nami Kalaskipu supados ngraman dhateng kayangan
badhe nyuwun widodari. Widodari. Terus Kraman menika saking anapa negara kerajaan buta ngaten. Nggih, leres. Nyuwun Kraman badhe garwa widodari kayangan. Namun niku lak naminipun lak nyahak utawi cara tembungipun lak nyangklak nggih. Nggih. Mas nggih. Tasipun titah langkung-langkung kok buta kok arep dipun raseksa nggih. Garwa widodari ora sak mestine. Mboten sak mestine. Lah gandeng menika sampun nyahak lajeng kalian Jawata lajeng dipun duwa dipun penggak. Nggih. Terus paperangan. Paperangan sawetawis jebul patihipun Kaga Pracona menika patih ingkang digdaya. Ingkang kala Sekibu kala. Leres ingkang kala Sekibu menika. Saengga para Jawata sami mundur keseser kasoran anggenipun lumawan kasipung menika wau. Nggih. Lah gandeng keseser lajeng Rembag antawisipun pepatih kayangan Sang Hyang Daranrada kalian Bathara Guru ratunipun kayangan. Terus pundi wonten-wonten ngaten menika. Ya sampun sak menika kedah pados Pintasraya utawi pados pambiyantu. Nggih. Lajeng sinten nggih sampun kula tak nganu. Tak mandhap dhateng Mercapada utawi wonten dunia wonten bumi ngoten nggih wonten. Lajeng sinten ingkang badhe pun dapur. Nggih anu kemawon. Mangke cobi kadosipun yen anu putra Jodipati menika. Mongko tasih bayi kala wau. Tasih bayi. Bayinipun Gatotkaca menika. Terus nggih. Lajeng sampun Jawata mandhap kanthi Pitaranarada tedhak wonten ing Mercapada. Nah, wonten cariyos sanes wedal ingkang ugi meh sami Pitaranarada menika ngedhakaken pusaka ingkang nami Senjata Kunta nggih. Senjata Kunta. Nggih. Badhe kaparingaken dhateng titah ingkang gentur tapanipun. Tututanipun ingkang badhe dipun paringi nggih. Pamadya Panengah Pandhawa pun Permati rikala semanten Permati dereng anu dados satriya Arjuna nggih tasih Permati. Tasih Permati. Nggih. Lajeng Taranrada tedhak lajeng manggihi setunggalipun jalma satriya ingkang pasuryanipun meh bagus. Nggih, meh sami. Panduganipun Bathara menika Permati. Singkating carita lajeng pusaka dipun paringaken dhateng satriya bagus menika. Saksampunipun ngaten Taranrada dangu. Lah Permati to gandeng kowe gentur tapamu iki tak paringi kanugrahan. Wujud senjata kunta. Satriya ingkang nampi menika naminipun Suryatmaja. Suryatmaja, nggih. Sasampunipun tampi lajeng bidal. Bidal wonten margi lajeng mangu-mangu. Nggih. Wah iki mau kok rasaku kok ora kepenak iki. Nggih. Kok kaya beda. Kaya beda slagane kok Permati iki kaya iki. Bocah iki wong ya alus. Luruh pasemone iki kok mau kok kaya senajan to bagus pasuryane kok rada nganu. Sugal ngaten nggih. Balik malih. Nggih. Balik malih. Mboten lajeng bidal pinanggih satriya Permadi menika. Nggih. Kowe kok ning kene malah wis tak paringi kanugrahan. Nggih. Pusaka Senjata Kunta. Sanes kula ngaten. Sanes kula menika kula dereng nampi dereng pinanggih kaliyan pukulun. Lho, nek ngono aku mau kleru. Lho arep sinten? Aku mau ning kono kae cobi kula tungganipun. Jempun susul pinanggih menika wau. Nggih, kacarita Suryatmaja kaliyan Permati pinanggih. Pinanggih. Lajeng dados pasulayan. Senjata Kunta pun suwun kaliyan Permati. Wong naminipun nganu nggih wonten paribasanipun ngemut gula krasa legi. Eman nggih. Nggih. Jeng pasulayan rebatan. Nggih. Rebatan pusaka kekalih Bandayuda jebul Senjata Kunta boten saged dipun beto Permati, tetep kebeto dening Suryatmaja namung Permati pikantuk rangkanipun.
Wah Surya Purwatmojo lajeng belajar. Sing dateng Dorondrodo piye nggih Permadi. Waduh Pukulun engko kok kula kok mboten pikantuk senjata kunta. Namung pikantuk rangkanipun. Ya wis ora apa-apa kuwi ya ana dayane kok. Iku sawijining wektu mengko kuwi migunani. Wis saiki kowe anu wae Baliya ana Kasatriyan Yodipati mergo kae lagi ana perlu punaanmu Gatotkaca kae wis lahir ning kok durung bisa puput pusere. Oh inggih lajeng wangsul kating carita Permadi dumugi wonten ing Kasatriyan Yodipati. Lajeng sampun dipun blakakaken iki ora iso dipedhot. Bisane nganggo senjata kunta ning miturut egoipun Dorondrodo iki iso kanggo magas. Najan namung rangka. Namung rangka. Estu dipun pagas saestu awet saking kersaning Jawata saged pagas. Asa sampun dipun pagas lajeng Dorondrodo ngendika, "Ah iki ngene, Ger. Gandeng bocah iki wis bisa pupus, wis pusere wis bisa pedhot. Iki bocah tak go munggah ana kayangan dadi jagone dewa. Kanggo ngusir ngeraman kono Ratu Buta sing arep mboyong widodari." Wah, lajeng Werkudara apa nganu apa Pandhawa kuwi ora ana sing digdaya apa kok nganti bayi we kok dadak digawa munggah. Wis pancen iki pancen kudu ngono kuwi lelakone. Ya wis ora sah kan wis percaya karo aku nek perlu kowe kabeh do melu aku ning kayangan nekseni. Lajeng bidal sedaya. Jabang bayi dipun paringi tetenger nggih jabang bayi tetuka nggih. Lajeng pun do minggah pun papakaken kalian Denawa menika. Dorondrodo ingkang ngajengaken ngantos patih kala Sekibu. Kala Sekibu kula ngantos ngendika dewa iki piye to apa nganti entek nalare kok nganti bayi kok dijokke. Wis nek pancen kowe arep anu ya iki mungsuhmu bayi wae. Najan bayi tanding ana. Lajeng pun cokot pun kipataken bayi pecah lajeng Dorondrodo pun beto cemplungaken wonten Kawah Candra Dimuka. Lajeng dawuhi para Jawata supados pusaka-pusaka ampuh pun cemplungaken dhateng Kawah Candra Dimuka menika. Lebur nggih, pusaka lebur Gatotkaca mboten pecah malah saya digdaya, saya sentosa. Mbok pilih pancen sampun dados keparenging Jawata. Miyos saking Kawah Candra Dimuka malah dados satriya ingkang kados dipun gege, dados lare ingkang ketingal gagah sentosa. Lajeng tanding yuda malih aben lajeng mengsah Sekibu. Sekibu singkating carita lajeng dipun percaya dening Gatotkaca dipun nuntir jangganipun pedhot lajeng pecah. Pecahipun Sekibu. Lajeng utusan pendherekipun Sekibu lajeng matur dhateng Gustinipun yen utusan Prabu Kagapracana menika wau pecah. Kagapracana lajeng minggah kayangan babar pisan perang nggih tundhanipun tetep pecah dening Raden Gatotkaca. Wonten mriku menika lajeng wonten cariyos Gatotkaca Kalanjaya. Minangka raos bingahipun para Jawata lajeng Gatotkaca pun jumenengaken dados ratu dados Nalendra menika. Nalendra wonten wonten kayangan. Wonten ketang namung bebasanipun sak kedheping netra. Ngaten. Minangka napa pamatur nuwun para wau amargi kayangan nalika semanten wonten kraman nanging sak sampunipun utusan si bayi Gatotkaca wau Jabang Tetuka. Ewa semanten saged tentrem malih ngaten nggih. Mila pun paringi kanugrahan asma nggih menika Prabu Guruputra. Prabu Guruputra. Dados jumenengipun anu nggih wonten kayangan Jungkring Saloka tetepan. Kayangan Jungkring Saloka. Nggih. Menika
cariyos singkatipun Jabang Tetuko utawi Gatotkaca. Nggih. Lajeng sambat kalian Wahyu Senopati menika wau. Mila nggih pancen Gatotkaca menika setunggalipun satriya ingkang dados pepetingan nggih. Lah nggih. Mila kok ingkang saged nampi kok Gatotkaca kok sanes Abimanyu, menapa Antareja ingkang putra Bajeng, menapa Antasena ingkang kadigdayanipun kelangkung kok mboten malah wisanggeni. Menika nggih. Ning nggih mbok bilih kados Bapak Kiki sampun prisa naminipun Wahyu menika. Wahyu menika mboten saged dipun gadang. Nggih, saged dipun gadang. Sagedipun namung nyuwun. Ewa semanten ingkang saged kapanjingan Wahyu utawi nampi kanugrahan Wahyu menika mboten saged namung napa sembarang tiyang menika rak mboten saged. Nggih. Kedah dados Jawata menika sampun milih ngaten. Sampun milih endi sing kudu diparingi wahyu. Najan to nuwun sewu nggih. Jawata ugi kala mangsa kleru ngaten. Nah, kala wau menawi miderek cariyos ingkang ngajeng bilih nalika senjata Kunta badhe kaparingaken permadi jebul kleru Suryatmaja. Leres. Nggih, dados menika menapa cariyos-cariyos piwulang tiyang Jawi bilih Najanta Dewa menika tasih titah, tasih titah ingkang maha kuwaos pramila kenaning nggih Najanta wis diarani dewa ning tetep kena lali kena luput ngaten nggih. Terus mboten kok terus dupeh dewa ora entuk salah menika kan mboten saged. Kados sanes Gusti Allah. Nah, ngoten nggih. Nggih. Lajeng ingkang maringi nami Gatotkaca menika sinten? Nggih. Gatotkaca menika dados nami sanesipun lak wonten Jabang Tetuko, Gatotkaca, Krincing Wesi, Rimbyatmaja. Nggih. Lajeng wonten Guru Putra. Menika Suryakaca ugi, Raja Gundala menika aminanipun Gatotkaca. Mila pun wastani Gatotkaca niku Gatut misalnya tembung Gatuk, kaca menika minangka dados pengilon. Dados niku saged kangge kaca benggala. Nggih. Lair lan batosipun menika yen saged tiyang menika saged keplok ngoten nggih dados. Oh, ngaten. Gatuk antaresipun napa batin kaliyan lairipun nggih. Oh, nggih. Gatotkaca ingkang paring tetenger nggih menika Bathara Narada. Lajeng Guru Putra amargi pinutrakaken dening Bathara Guru awit sampun ketrimah anggenipun labuh-labet dhateng lajeng kajumenengaken kala leres. Rimbyatmaja amargi menika putranipun Dewi Arimbi. Ugi dipun wastani Sena Putra ugi nggih menika amargi putranipun Raden Bratasena. Nggih. Lajeng Krincing Wesi amargi saliranipun yen Triwikrama badan sekujur dados wesi waja sedaya. Menika lajeng Raja Gundala menika menapa nggih petir nggih utawi bledhek ngoten nggih. Gatotkaca menika amargi nggadahi kadigdayan yen sampun Triwikrama saged nyipta bledhek kathit watahipun 1000. Oh, nggih. Lajeng gayut kalian menika rak wonten Gatotkaca pinten-pinten werni ngaten. Nggih. Nah, iki menika kula kok dilalah beto Gatotkaca 3 cacahipun. Ngaten, nggih. Menika sinaosa sak triraman utawi sepintas menika sami. Namung yektosipun menika nggadahi piyambak-piyambak. Oh. Nggih. Menika wonten 3 werni 3. Nggih. Nah, menika nggadahi cara-cara menika nggadahi secara teknis menika nggadahi tugas piyambak-piyambak. Lan wonten sesebatanipun. Menika Gatotkaca Wanda Lawung. Nggih. Menawi ingkang menika Gatotkaca Wanda
Tatit. Menika wanda Tatit. Nggih. Menika ugi wanda Tatit. Lah bentenipun menika kalian menika sami-sami Tatit kok ingkang setunggal awarni jene utawi kuning, ingkang menika kok cemeng. Menika yen secara teknik wayang sedalu menika wonten pathetan nggih. Pathet 6, pathet 9, pathet menyura. Biasanipun fungsinipun yen pathet 6 tasih lasem nika ginakaken Gatotkaca ingkang lawung. Ngaten. Ciri khasipun bentenipun kalian Tatit kala wau paswiranipun langkung dungkluk. Sinasa menika sami-sami jene ning yen dipun jejeraken menika nggih. Langkung dungkluk. Nggih, langkung luruh. Nggih. Menika pundak utawi baunipun lak nggih benten. Nggih, benten. Dados semu nggih, langkung luruh. Nggih. Menika kangge pathet 6 utawi yen perang utawi nggih tasih perang sonten. Nggih, perang sonten. Wancinipun wanci nggih wiwit jejer sepisan ngantos tabuh 12. Menika ngginakaken ingkang lawung menika. Dados nganunipun dungkluk. Nggih. Lah yen menika dedegipun langkung dangak. Dados jajanipun langkung mungel. Nggih. Lajeng mukanipun ugi langkung dangak. Ngaten, nggih. Yen dipun tingali menika pancen langkung gagah. Langkung gagah. Terus nganunipun gagah. Menika dipun ginakaken ugi lasem namung sampun wanci dalu. Nggih. Menika antawisipun jejer kalih ngantos. Ya, jejer kalih ngantos ngambah pathet 9. Pathet 9, nggih. Menika ingkang wanda Tatit awarni jene. Nggih. Ingkang menika cemeng sami-sami Tatit, gagahipun sami. Nggih. Namung bentenipun menika warni cemeng. Nggih. Menika dipun ginakaken yen sampun wanci enjang, amuk-amukan. Nggih. Utawi yen kangge pathet menyura. Nggih. Nah menika ginakaken cemeng. ingkang cemeng. Ngaten menika. Nggih. Ya secara teknik utawi nganunipun ngaten menika. Nggih. Lajeng napa yen kangge paperangan upaminipun sami-sami adep-adepan lah ndangakipun lah yen gagah ketinggalan anu nggih. Langkung kendel raosipun nggih. Langsung tinggal nggih nganu lah langkung tatak cara-cara. Nggih. Terus sinaosa kawastana namung wujud ringgit namung yektosipun wonten menapa wonten arah sedya utawi tujuanipun dipun damel benten-benten menika amargi wonten fungsionalipun. Ginanipun benten. Benten. Menika ingkang model Gagrak Ngayuja. Gagrak Solo menika nggih janipun secara fungsi nggih meh sami ngaten menika namung naminipun wonten nami sesebatan piyambak namung kula kok mboten patos maosi menika Gagrak Solo. Nggih. Menika Gatotkaca, Jabang Tetuka. Leres. Jabang Tetuka menika nalika tasih bayi ngaten. Leres nggih. Nalika tasih bayi. Sasampunipun dewasa naminipun utawi asmanipun langkung kathah ngaten. Leres nggih. Awit wonten cariyos-cariyosipun ngaten. Leres. Nggih. Mila menika yen Gatotkaca menika pancen mila dados idolanipun lare-lare mliginipun angkatan bersenjata tentara nggih. Sami dados idola ngaten. Mengidolakan tokoh Gatotkaca. Nggih. Dasaripun kacariyos menika pancen satriya ganteng. Nggih. Ganteng, gagah pideksa. Najan mbahipun menika ugi wonten ingkang saking raseksa. Nggih. Ingkang saking Trenggondani kala nggih, trah ibunipun. Nggih. Terus ibunipun mila
nami Dewi Arimbi. Gadai sederek tapi kadang sepuhipun ini nggih Arimba. Nggih. Lajeng rayinipun Gatotkaca menika bangsa Braja. Wonten Braja Denta, Braja Musti, Braja Lamatan. Nggih. Lah Kapinujon putra antawipun 6 kalian Kala Bendana. Oh nggih. 6 menika ingkang mijil putri namung Arimbi. Nggih. Wah, saya dalu saya gayeng saya seger niki wah carosipun sampun ngrembak bab trah-trahipun Dewi Arimbi ngaten nggih. Nggih. Bapak Santo, sawetawis badhe kasih kekrumiyin badhe wonten pariwara ingkang sowan katur wonten ngabiyantara para kadang sedaya pramila badhe kasambet malih ing semangke. Sumangga sugeng midhangetaken. Terdapat bagian yang disambung pada setiap lembar uang. Kedua, warna uang sambungan berbeda antara sisi satu dengan sisi lainnya. Ketiga, terlihat ada garis jahitan pada lembar uang mutilasi. Dan keempat, terdapat nomor seri yang berbeda pada bagian sisi. Uang mutilasi ini tentu tidak dapat dipergunakan untuk alat pembayaran, karena merupakan jenis modus penipuan. Nah, kenali ciri-cirinya dan tingkatkan waspada agar kita tidak mudah tertipu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Ih, berisik banget sih. Tuh, keren kan knalpot brong aku? Kayak gitu keren. Bikin sakit telinga tahu. Sekarang ada larangan penggunaan knalpot brong dengan sanksi sesuai pasal 285 ayat 1 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas dan angkutan jalan loh. Jadi kalau kamu bandel terus nih, masih ngelanggar aturan, masih pakai knalpot brong, kamu bisa diancam kurungan 1 bulan atau denda 250.000. Sokorin. Ih, serem amat. Makanya nggak usah aneh-aneh, pakai knalpot brong segala lagi. Buruan, ganti sana knalpotmu. Tapi keren kan suaranya? Edo! Iya, ntar aku ganti deh. Ayo tertib berlalu lintas dengan tidak melanggar peraturan lalu lintas. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Aduh, Yong, Bu. Ya ampun, Bapak nggak apa-apa? Dok, sini Dok. Iya Bu, ya ampun, Bapak kenapa? Bapakmu jatuh Dok. Dang telepon ambulans cepet ya. Iya Bu. Bapak bangun Pak. Kok lama banget Dok? Dang telepon ambulans cepetan. Sabar Bu, saya search Google nomor telepon ambulans deket-deket sini dulu ya. Yalah, lemot banget toh kamu Dok. Iki darurat. Ngapain nyari Google? Langsung telepon call center 112 aja. Oh iya Bu. Melalui layanan bebas call center 112, masyarakat bisa melaporkan masalah kedaruratan di wilayah Kabupaten Magelang. Kejadian darurat yang dimaksud meliputi bencana, kebakaran, kejahatan, kecelakaan, KDRT, gangguan hewan, hingga kerusuhan. Masyarakat bisa menghubungi call center 112 melalui pesawat telepon maupun telepon genggam. Bahkan tetap bisa melakukan panggilan darurat dalam kondisi phone lock atau layar telepon genggam terkunci. 112, selamatkan jiwa. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Duh, piye iki? Lu, ora ana abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho Pak, Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso toh Bu? Ibu dilaporkan biaya berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki Pak? Iyalah Bu. Lain kali
bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Gemilang Iki karo kadang pinanggih malih kalian kula lan Bobo Santo wonten ing 96,8 FM Radio Gemilang FM. Tasih ngrembak bab ringgit utawi wayang menika tokoh Gatotkaca. Kalau sampun ngrembak bilih Gatotkaca menika ugi trah saking Pringgondani ngaten. Ingkang nami Dewi Arimbi ngaten nggih. Arimbi, leres inggih. Lah, Dewi Arimbi menika kagungan sederek cacah 6 kalau wau. Nggih. Nggih, sedaya 6 ngaten nggih. Sedaya gunggung 6 dados Nggih. sederekipun gangsal nggih dados. Oh, sederekipun gangsal. Dados lajeng Arimba menika mbajeng. Bajengipun Nggih. lajeng Arimbi, lajeng Brojo Denta, Brojo Musti, Brojo Wikalpa, Brojo Lamatan, Kala Bendana. Nggih. Nggih. Lajeng kasarios kok saged pinanggih kalian Raden Bratasena utawi Raden Werkudara. Mila lajeng saged kagungan putra Gatotkaca. Lah menika wonten cariyos kok saged ngaten. Antasipun putri Raseksa lan putra Pandhawa. Nggih, Pandhawa ngaten. Nggih. Dados menika cariyosipun radi sawetawis panjang. Rumiyin menika lak simbahipun Gatotkaca menika Ratu Ngastina. Nggih. Ingkang jejulukipun Prabu Pandhudewanata. Nggih. Menika kagungan kadang Sinurowedi utawi sahabat yen cara tembung sakmenika. Naminipun Raja Pringgondani, naminipun Prabu Trembuku. Oh, dados Prabu Trembuku kalian Prabu Pandu menika sederekan ngaten nggih. Nggih. Tunggil guru. Nggih. Dados sahabat jan sahabat. Najan wujudipun ingkang setunggal raseksa. Setunggal satriya. Nggih. Namung kacariyos nggih wonten cariyos menika wonten tokoh ingkang julik nggih menika wau Sengkuni nggih wangsul Sengkuni ingkang ndadosaken pasederekan menika dados tebih kepara malah dados mengsah nalika Prabu Pandhudewanata menika janipun badhe menapa ameng-ameng dhateng panggenan Prabu Kala Trembuku nggih Sengkuni ngrumiyini lampah lajeng ngintun layang layang palsu intinipun pokokipun ngubupi damel perkawis pokokipun Gus Budi caranipun supados antawisipun Pringgondani kalian Ngastina menika memengsaken. Lah awit saking rika dayanipun Sengkuni kelampah kekalipun lajeng malah congkrah dados mengsah. Mengsah lajeng Bandayuda. Bandayuda lajeng kacariyos Prabu Trembuku menika kenging pusakanipun Prabu Pandu lajeng jalaran lan pecahipun. Lah pecahipun Prabu Trembuku menika njalari putra-putra Pringgondani dados mrena. Tuwuh nggih, tuwuh sraos
raos sengitipun kaliyan Prabu Pandu. Menika ingkang bibiti dados pecah perang menika. Dados memengsahan antawis jalari mengsahan antawipun Ngastina kaliyan Pringgondani. Terus tedak turunipun. Nah, setunggalipun wekdal Raden Wijasena kacarya singkating carita mlumpat nggih. Menika putranipun Prabu Pandu menika babat alas Wonomarta paringipun Prabu Duryudana dipun dadosaken srana dipun bangun dados negari ingkang manggenipun dados babat Pringgondani babat Wonomarta nggih. Nalika sadangunipun babat menika Raden Wijasena utawi Werkudara menika pinanggih kaliyan putri naminipun Arimbi. Dewi Arimbi. Saderengipun boten mangertos Raden Wijasena menika. Dewi Arimbi sinareng sumerep pasuryanipun Raden Wijasena saknalika lajeng tuwuh raos tresnanipun. Lajeng ndawahaken katresnan dhateng Wijasena. Ing Raden Wijasena mangertos yen menika putri ingkang ngapais raseksa berwajah ajrih raseksa langsung gila gitu. Wong rengenges kados ngoten wonten siyungipun. Wijasena melajar. Pun bujung kalian Arimbi. Arimbi pinanggih kalian Dewi Kunti. Dewi Kunti menika sinaosa piyai putri namung nggih putri pilihan nggih. Mangertos sinaosa menika wujudipun raseksi ning mangertos yen Arimbi menika setunggalipun wanudya ingkang pancen setya bekti kaliyan kakung lan setya lajeng ugi gadhahi watak utama. Lajeng Dewi Kunti mangertos yen Arimbi menika ndawaken katresnan kaliyan nangis muwun menika tuwuh raos ternyuhipun. Lajeng ya wis aku ibune Wijasena. Nek pancen kowe nibake katresnan karo anakku Wijasena, aku paring pangestu. Lah sing jalari Wijasena wedi apa inggih menika amargi wujud kula menika raseksi. Terus jalari Kang Mas Wijasena kok gila ya wis tak pacaki kene dadi putri sing ayu. Lajeng dipun paes ngaten nggih. Dados wanudya ingkang ayu. Nggih. Carita lajeng nggih menika Wijasena lajeng dados purun. Nggih para kadang. Menika pangandikan saking Bapak Santo. Panjenengan ugi saged sesarengan caos panyaruwe utawi mundhut presa babagan pewayangan mliginipun bab tokoh Gatotkaca. Saged lumantar WhatsApp 081 gangsal 78 968 968. Sepisan malih lumantar WhatsApp 081 gangsal 78 968 968. Aten. Ngan sinambi serantos para kadang mbok pilih wonten ingkang badhe paring panyaruwe, paring kawigatosan dhateng kula panjenengan anggenipun sami wawan pangantikan bab tokoh Gatotkaca. Mbok bilih saged kintun-kintun salam kagem para kadang-kadang mliginipun kadang ingkang cinaket utawi kadang-kadang sedaya monggo. Oh nggih. Matur nuwun. Nggih. Salam karayon dhumateng para pandemen seni tradisional mliginipun seni karawitan kaliyan pedalangan. Mas Narmin ingkang wonten Keningar, lajeng anak-anak kula wonten Noval, Eko, Dani, Arman, Ciko, lan sanes-sanesipun sederek kula wonten ing Borobudur, Mas Eko Sunyata, lajeng kadang kula ingkang wonten kadang Dalang Pakis, lajeng ugi Sawangan, Mas Bayu, Mas Hendri, Dik Jumbuh, Mas Triyono, Pak Widodo, lan Pak Muhyat, tentunipun Kiradi Harsono, Mas Iswanto, Pak Projo, sedaya mugi-mugi tansah manggih rahayu wilujeng.
Nggih. Sembah nuwun. Semanten ugi kula nggih badhe kintun salam kagem para kadang-kadang sedaya pandemen radio FM lan ugi sedaya para sustresna budaya ingkang wonten ing tlatah Magelang, Boyolali, Temanggung lan sedaya kemawon ingkang saged ningali utawi mreksani lumantar YouTube. Salam kagem sedaya para kadang seni kabudayan. Raka Masanto. Bilih Sang Gatotkaca. Nggih, Sang Gatotkaca. Menika nalika pilihan senopati menika saged pikantuk wahyu senopati. Nggih. Lajeng nalika wonten ing perang Bratayuda, nggih, perang Bratayuda. Menika ugi wonten lampahan Gatotkaca gugur. Leres. Nggih. Menawi kula tingali ngoten. Kok lajeng wonten sambetipun kalian nalika Sang Hyang Narada paring senjata Kunto kalian Suryatmaja. Menika kados pundi? Oh, nggih, leres. Nggih. Lor sanget Raka Mas Kikis menika dados mila pancen gayutanipun kalian menika. Nggih. Menika sakmenika nyandak dhateng lampahan Baratayuda Jaya Binangun. Ngaten nggih. Guguripun Raden Gatotkaca. Nggih. Menika kacarios lak Gatotkaca menika dados senopati nggih nalika wonten perang Bratayuda. Menika prajurit saking negari Ngastina wah kathah ingkang sami nandhang tatu nggih mengsah kaliyan Gatotkaca. Kepara Sirna Margalayu. Nggih, kathah ingkang sami pejah sami Sirna Margalayu. Nggih. Lajeng Prabu Karna lajeng mapaki lajeng merpekipun Gatotkaca dados Bandayuda. Nggih, yen secara kadigdayan raga mila panjenenganipun langkung nem nggih. Nggih. Rasa langkung kiat. Nah, satemah Prabu Karna menika semu keseser lajeng nyandak pusaka kampuhan senjata Kunto. Oh, ngoten nggih. Kacarya senjata Kunto menika rak nganu. Pusaka menika yen sampun nedhasi mengsah sepisan mboten saged wangsul malih dhateng ingkang kagungan. Oh, ngoten nggih. Dados pejahipun Gatotkaca menika amargi saking pusaka ampuh ingkang kawastanan senjata Kunto menika. Nggih. Raden Gatotkaca prisa Prabu Karna ngasta senjata Kunto lajeng geblas minggah ngawiyat wonten ngakosa sainggil-inggilipun. Namung rikala semanten wonten cariyos nalika pejahipun guguripun Kala Bendana lak pancen sampun prasetya pokoke sesuk kowe nek aku wis tekan titik mangsane aku sowan ana swarga luka kudu bareng karo kowe ya ngger ngoten. Janipun pusaka menika sampun mboten dumugi janipun amargi saking inggilipun Gatotkaca nggipun ngambah. Sampun wonten basan wonten Mega Malang ngaten nggih. Mega Malang. Lajeng Gatotkaca pethuki kaliyan Kala Bendana. Yer ponakanku Gatotkaca tekan titik mangsane kowe kudu saiki bareng karo aku sowan Gusti. Nah, jalarane kowe ya iki kudu nganu gelem nganu pusaka senjata Kunto iki ya sing nganu gandeng Gatotkaca rumaosi rikala semanten ingkang jalari sedanipun pamanipun Kala Bendana Gatotkaca lajeng dasaripun nggih tresna nggih lajeng trimah lajeng pusaka pun menapa nggih pun surungaken padaranipun Raden Gatotkaca lajeng jalari pejahipun Gatotkaca. Lah menika elokipun nggih pejahipun Raden Gatotkaca menika kok malah njalari Prabu Bathara Kresna kok malah rena penggalihipun. Nggih. Lah aneh ta menika. Nggih. Wong kelangan senopati. Mongko niku ya prunane dhewe kok malah seda gugur kok malah Bathara Kresna kok malah. Menika kados pundi? Janipun kados pundi?
Nah, lajeng sak sampunipun menika, menika anu rangka Mas. Pejahipun Gatotkaca menika jebul wonten perkawis ingkang winadi utawi ada rahasia. Jebul. Nggih. Kanthi pejahipun Gatotkaca menika Gatotkaca ngebruki prajurit Aksohini terus pinten kan pinten yuta. Nggih. Lan ugi kanthi pejahipun Gatotkaca mawi srana senjata Kunta menika wau benjang yen to pas titi wancinipun perang tanding antawisipun Arjuna kalian Kresna kalian Dipati Karna sampun boten wonten senjata Kunta sampun boten wonten tanganipun Karna. Nggih. Mangke yen kelemahane sampun nggih. Kegiatanipun Karna sampun dipun tamakaken dhateng Gatotkaca. Nggih. Terus Gatotkaca menika mila pancen kusuma bangsa saestu mila pancen labuh-labetipun ageng sanget. Nggih. Benjing tumapakipun perang tanding antawisipun Raden Arjuna kalian Adipati Karna menika sampun Karna sampun kecalan senjata andalanipun senjata pamungkas. Nggih. Menika ingkang lajeng jalari Kresna menika najan kelangan ning mesem namung nggih rumaos mongkok Nggih. amargi Gatotkaca menika nggih nglabeti dhateng nusa bangsanipun pancen cara tembung totalitas saestu. Menika ingkang dados patuladan. Nggih. Najan sampun dados nun sewu nggih. Ala sirnanipun lak wonten Mega Malang. Najan sampun dados kuwanda dawahipun kuwanda tasih nggih jalari nyuda mengsah korban jutaan cacahipun. Nggih. Mila sak samunipun kita mangertosi menapa tokoh Gatotkaca menika pancen boten wonten inanipun menawi kita menokohkan tokoh menika mila pancen nggih. Mila menika menjadi maskot jadi tokoh seorang pemuda yang memang patriotismenipun nasionalismenipun dipun acungi jempol luar biasa. Lan ugi nganu raka Mas nalika lampahan Gatotkaca ratu namung ratu wonten Pringgondani menika. Nggih. Sinaosa lari enem ning mboten cara-cara menika mboten Rembag perkawis nuwun sewu warisan niku mboten lajeng. Nggih. Serakah cara tembungipun. Nggih. Terus piyambakipun ngrumaosi wong. Nggih. Badhe dipun jumenengaken janipun mboten purun. Nggih. Ayen cara sakmenika lah mboten. Malah nyuwun. Nggih. Ya to lari-lari. Nggih. Nika mboten. Amargi janipun malah mboten purun ning amargi dipun surung sedaya kadang nggih. Lajeng kawula ugi sami nyengkuyung. Nggih, lajeng nggih. Najan to sinten si Brajadenta nggih, Brajadenta menika kados mboten narimakaken ngaten nggih. Ning janipun menawi dipun raosaken nalika peperanganipun lan senanipun Brajadenta ngaten. Menika ternyohaken awit ngaten. Aku mung kepengin negara Pringgondani kuwi dikuwasani dening satriya sing temen, digdaya. Mula pati kuwi kanggo sarana nadi kadigdayane ratu ing Pringgondani. Wah, ternyohaken. Ketoke iki ora mrina karo ponakane, ngaten. Ning jebulane milih ning jane ponak aku iki sekti tenan apa ora to? Nek sekti tenan aku lila legawa. Terus patiku gawe wudu ngaten. Wah, nggih. Dados nganu nggih, menapa naminipun kangge nodi sepinten kegiatanipun lan kadigdayanipun lan menapa nggih ketangguhanipun. Awit menika lak kagem nodi menawi jumeneng ratu menika lak kedah ora mung bae-bae. Nggih, saged mbetengi utawi saged ndamel tentremipun negara. Nggih. Pramila menawi wonten mengsah saking Jawi menika sampun tetek tangguh-tangguhan sampun boten badhe nguciwani malih. Pramila Brajadenta ndamel cara
Nak ketingalipun menika mboten remen kalian Gatotkaca. Secara lahir nggih. Nggih, secara lahir. Lah menika saged ugi menawi wonten ing sakmenika dadi wonten napa jenenge tiyang ingkang jumeneng lajeng wonten ingkang oposisi ngaten kita oposisi. Lah oposisi itu sebetulnya nggih mboten kok mergo ora seneng ning banyak kritik untuk membangun. Nggih, nggih. Kedahipun ngaten nggih. Nggih kula ngaten leres. Nggih, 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 nggih. Nggih. Iki suwe-suwe kok jebulane nggih. Niki wancine nggih sampun nggih mboten kraos. Sampun setengah sedasa. Kedap ya rumah kula nggih. Nggih, lah nggih. Menawa sampun setunggal jam nggih to. Setunggal jam ngobrol. Jane kados mboten telas. Nggih. Tasih kathah ingkang napa badhe kula suwunaken prisa babagan pewayangan kala wau. Mboten namung bab Gatotkaca ning sedaya bab pewayangan menika jane kados pundi ngaten. Awit menawi kula kula gatosaken kan. Nggih. Salebetipun pagelaran Ringgit Purwa menika kathah sanget ngelmu ingkang saged kapendhet kagem gesang samben dintenipun ngaten. Leres. Nggih, nggih. Kangge patuladan, kangge tuntunan. Kangge tuntunan. Nggih, nggih. Dados mila piyai rumiyin para sepuh ngendikaken wayang kuwi ya tontonan ning ya bisa kanggo tuntunan ngaten. Dados mboten namung tontonan tok ning nggih wonten mriku menika wonten tuntunan. Lan mawi tatanan. Mawi tatanan. Mboten namung waton. Nggih, nggih. Penyajianipun namung nggih. Dubrak-dabruk. Nah, nggih. Menika nggih. Awit dalang menika ugi jaman rumiyin saged winastan dalang menika ora ngudal piwulang. Leres. Nggih. Najan benten kalian sakmenika ngaten menawi sakmenika ingkang baken nggih penyajian napa pertunjukan ngaten nggih penyajian pertunjukan dan hiburan. Nggih. Unsur menapa unsur pendidikanipun nggih wonten namung nggih lajeng namung sepro pintenipun nggih. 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 Mas Diki sampun setengah sedasa nggih. Nggih. Oh, nggih. Niki dereng wonten tanggapan saking para kadang. Oh, wonten kadang saking dukun menika nyuwun prisa. Nggih. Senjatane Gatotkaca menika menapa? Oh, kadigdayanipun. Kadigdayanipun nggih. Kadigdayanipun Gatotkaca menika wonten trumpah. Lajeng wonten caping Basunanda, kotang Antrakusuma, trumpah Madukacerma. Nah, menika saged dipun babar menika. Nggih. Caping Basunanda menika yen cara Kyai Dalang ngendikaken yen udan ora kudanan, panas ora kepanasan. Dados utawa dhateng bab Jawa kalian benter. Dadi yen cara sami wonten badai El Nino yen Gatotkaca mboten kedamal. Nggih. Nika caping Basunanda. Lajeng trumpah Madukacerma menika kados dene trumpah utawi sandal. Menika yen ngambah wonten papan aing utawi papan angker lemah sangar menika tawa dados boten wonten ingkang saged njalari piyambakipun kenging sapu denda utawi kenging bebaya. Nggih. Lajeng kotang Antrakusuma menika yen nylentik tanpa sutang, mabur tanpa lar, terus saged ngambah jumantara. Oh, ingkang saged njalari mabur wonten antariksa menika kotang Antrakusuma. Nggih. Lan lajeng yen mata aji nggih Triwikrama menika saliwiring badan menika dados wesi sedaya, wesi waja nggih. Ora lajeng dipun wastani ototipun kawat, balungipun wesi, sungsungipun menika gegala, lajeng ludiranipun ugi dados mboten namung rah biasa. Nggih. Dados sedaya menika dados mboten terdas tapak palusi saning grindo. Mila kacariyos kala wau sinasa sampun pecah nibali wadyabala jalari pecah menika
Sing niba iki wesi kok nggih. Wah nggih. Nggih. Lajeng menawi mripatipun Surya Kantha. Terus mengsah dipun pandeng menika saged kobong. Nggih. Terus mila pancen komplit. Nggih. Sumber dayanipun sae, kepribadianipun menika sae. Nggih. Pinter, nggih. Digdaya, jujur, temen. Nggih. Kalau kathah tiyang pinter ning lak kangge minteri. Mboten temen malih. Mboten temen. Nggih. Mila pancen yen Gatotkaca menika tokoh idola pancen. Saestu mila pancen dados tepo palito conto dhateng para kadangane lan perlu dipun mangertosi. Nggih. Kalian pun sambi niki wonten kopi, monggo. Nggih. Malah kopi jahe iki Mas Diki le gaweke wah jan wis. Sampun dipun cawisi kalau. Nggih lah, wis jan Mas Diki iki pancen ya wong nak pangerten nggih. Iya wah elok. Nggih. Nika karakteripun mirip Gatotkaca. Mirip Gatotkaca. Cengeng-cengeng nggih meh sami. Nggih. Kantun nenggo benjang nggih. Tumapakipun Wanci. Nggih niki kula niku lak nenggo uleman jan niki. Nenggo uleman. Terus disampun wonten kabar malah dereng. Aduh. Wong bola-bali niku nggih nek kula tangsih ngenteni dina ngaten. Waduh, dina mongko dina niku lak wiwit mengke Senin sak sampune Minggu menika lak Senin malih. Senin malih iki kok. Nggih, wah Mas ngenteni dina sik ngono. Kek ngitung dina. Wah, ngitung dina mboten wonten telase gitu. Terus. Nggih. Ning calonipun sampun wonten. Wonten. Niku jane kados rada wedi kali tiyang istri. Nggih napa? Nggih. Rada wedi kali tiyang wedok ngapunten. Wah, jane idolane Gatotkaca nika. Idolane Gatotkaca ning semanten kok. Wong sampun ketinggal kok. Nggih. Katurangganipun mirip Gatotkaca. Nggih. Kaya topeng napa? Topeng waja. Topeng waja, topeng napa mripatipun? Wah, Surya Kantha. Yen Mas Diki yen Gatotkaca mandeng mengsah kobong, yen Mas Diki mandeng Piai Putri terus pundi? Nggih, malah Piai Putrine sing rada. Nggih. Cobi kula tingali para kadang-kadang ingkang Mas Diki mangke badhe tanggep Pak Santo terus pundi nggih, monggo. Ingkang garwanipun Gatotkaca. Nah, iki. Nah niki garwane Gatotkaca. Garwanipun Gatotkaca. Nggih, lan putranipun. Oh nggih. Garwanipun Gatotkaca nika Dewi Pergiwa. Nggih. Ini kagungan putra Raden Suryakaca. Putranipun menika lajeng setunggal malih menika yen boten klentu setunggalipun Siti Sendari niku nggih wonten kok ingkang nganu menika. Namung kacariyos njenengan ingkang dados jalaranipun kala Bendana Seda menika lajanipun menika. Nggih. Namung kula radi kesupen. Ingkang paling terkenal nggih Pergiwa. Nggih. Wonten lampahan rabinipun Gatotkaca menika lak nggihipun ngantos geger. Wah, geger. Nggih. Ngantos awong ngantos ngambruk wonten gunung-gunungipun jugur awong ngambruk wonten gunung kok Triwikrama dados wesi anggih gunungipun. Gununge jugruk. Nggih. Kalih nganu Pak Santo niki kan saya sudah pernah mendengarkan nggih. Mendengarkan cerita lakon Gatotkaca Suci. Nah, itu kan ada lakon Dursala lah. Itu kan sekilas saya mendengarkan suatu saat nanti Gatotkaca yang akan mempunyai anak yang mempunyai rupa seperti Dursala. Itu seperti apa yang punya siung gitu. Tanya. Itu ada enggak, Pak Santo? Yang ngancik cariyos menika kadosipun sampun ngancik nggih. Lajeng cara tembungipun garapan ngoten nggih. Yen lampahan Dursala Lena mila pancen wonten menika. Aji Narantaka. Nggih. Namung rikala semanten lak jaman semanten lak cariyos Aji Narantaka menika lak Gatotkaca lak janipun namung nanjihaken dhateng para sesepuh Ngastina
Dos pundi negari Ngastina menika kok keterangane kok ora cetha. Nggih. Wong kuwi iki hake para sesepuh Pandhawa kok. Nggih. Tekan sprene dikukui. Lajeng Pendhita Durna kagungan jago utawi sawung Dursala menika. Kula pun ajengaken kangge nandingi Gatotkaca. Ing Dursala menika nggih klebet digdaya wong Gatotkaca sepisanan nggih kawon mung sah Dursala. Nggih. Lajeng Gatotkaca kobong kenging ngaji nggih warayang menika. Badanipun nandang tatu lajeng melajar sowan gurunipun Resi Seta lajeng dipun paringi Aji Narantaka menika. Nggih. Kanthi Aji Narantaka lajeng wangsul malih Bandayuda kaliyan Dursala jalari Dursala lena amargi dipun tamani Aji Narantaka. Nggih. Lajeng sak sampunipun menika pecah lajeng wonten cariyos Gatotkaca suci nggih. Dursala takon swarga nggih. Ya menika lajenganipun lampahan Aji Narantaka. Nggih. Namung menawi Aji Narantaka menika janipun balungan cariyos menawi wonten pasinaon pedalangan Habiranda. Menika wonten kraton menika padatanipun pedalangan ingkang dipun paringaken dhateng Dwija utawi guru menika lampahan menika. Nggih. Terus menawi pendadaran pedalangan menika sok pendadaran Aji Narantaka menika. Nggih. Aji Narantaka menika wonten mriku lajeng ugi wonten cariyos Raden Gatotkaca menika pikantuk garwa Dewi Golowati. Wonten. Nggih. Kacariyos nalika menika putri saking putrinipun Pendhita menika. Ngoten. Pendhita nalika semanten dipun bujung-bujung dening Raja Raseksa lajeng melajar pinanggih Gatotkaca menika. Nggih, dipun tulungi lajeng dados garwanipun. Dados garwanipun lajeng garwanipun criyos apa sing iso nglabuhi aku bakal aku ngabekti ngladeni karo kakung sing wis ngladeni sing wis marangi pengayoman marang aku. Namung saderengipun pinanggih menika Gatotkaca dipun wejang kaliyan Resi Seta Aji Narantaka supayane mengko kowe bisa matek aji kuwi nek watekane gampang ning supayane kowe engko bisa ndadekake aji-aji kuwi iki mengko pancen ampuh tenan kowe kudu bisa nglakoni laku brata salah sijine aja gebok senggol karo wanita. Nah sadengenipun dipun suni supados dados dipun ladosi kaliyan Golowati Gatotkaca nila pancen boten purun. Nggih. Ladosi amargi tasih wonten lelampahan. Nggih. Intisarinipun nggih menika nek wong ki nek urung gegayuhane kamukten urung kelakon nggih aja enak kepenak. Ngoten nggih. Menika nggih filosofine nggih. Filosofi. Sadurunge rabi kudu kabeh wis disiapake. Nggih wis disiapke. Ngono Mas Diki. Wis. Mas Diki saweg gayuh aji menapa Ngoten nangis. Nggih. Ajeng Gatotkaca wonten ugi cariyos Wahyu Topeng Waja. Wahyu Topeng Waja. Wahyu Topeng Waja. Niku rebatan kaliyan nggih menika Stija nggih. Mboten klentu. Nggih menika nalika semanten Gatotkaca menika kacariyos nggenipun bagus wonten cariyos ingkang pancen ngagem topeng menika. Nggih. Namung topeng menika mboten kados topeng pentul niku. Tempelaken mboten. Terus wujudipun lajeng pancen kula nempel. Nggih, dados tunggal kalian kulitipun. Nggih, kulit daging niku. Menika nalika Bandayuda kaliyan Stija nika rebatan menika ta. Topeng nggih. Topeng pun sawat utawi dipun balang mawi menapa menika trumpah lajeng ical bagusipun dados raseksa menika amargi putra Dewi Arimbi to. Nggih. Kacariyos ngaten menika. Cariyosipun Topeng Waja. Oh. Gatotkaca menika cariyos ingkang anune
ingkang populer rebutan Kikis Tunggorono. Tunggorono, nggih. Lajeng Wahyu Senopati. Nggih. Pecahe Topeng Waja. Nggih. Lajeng ini kok Nggih. ingkang populer ya lahiripun Gatotkaca lajeng Gatotkaca gugur. Nggih. Nggih, anu kalian Gatotkaca Kalanjaya. Kalanjaya. Nggih, Kalanjaya. Menawi Gatotkaca dados ratu wonten ing Pringgondani niku awalipun critane pripun niku? Ya ingkang kula cariyosaken dados mila pancen sampun para sesepuh Pringgondani paman-pamanipun Gatotkaca niku pancen sampun berkeputusan bulat sesuk calon sing dadekke ratu nang negara Pringgondani iki ya Gatotkaca kuwi. Ning wonten salah setunggalipun pamanipun ingkang naminipun Prabu Brajadenta menika mboten lila. Pokoke sing jumeneng ratu ki ya pancen putra Prabu Trembuku. Pamane Kakang Mbok Dewi Arimbi iki lak putri ning tatanan Jawa ki tetep sing dadi ratu ki ya tetep kakung. Nggih, sasedane Kang Mas Arimba ya saking kudu sing kakung nggih, nggih. Kudu aku ngoten iki. Nggih. Oke, aku ora lila apa meneh Gatotkaca ki kuwi iki anake mungsuh putune Prabu Pandu. Nggih. Prabu Pandu nyedani ramane Eyang Trembuku. Nggih. Bapakmu Gatotkaca nyedani Kang Mas Arimba. Wis cetha mungsuh kok didadekke ratu ngoten niku pawadanipun. Nggih. Ngene ku dados kenapa jumeneng teng Pringgondani ya mergo jane panjen duwe waris ngaten. Leres. Nggih. Ada waris mongko dipun sengkuyung kalian para kadang. Najan to wonten ingkang boten sarujuk. Leres. Nggih. Nggih, cara wonten pemerintahan kan nggih naminipun demokrasi. Demokrasi nggih. Wonten ingkang pro kontra nggih. Pro kontra menika boten dados napa anu nggih. Nggih, sampun limrah jaman. Sampun limrah nggih. Menawi guguripun Gatotkaca wonten Sampun. Nggih. Sampun kala wau Kresna kok malah Gatotkaca gugur kok malah seneng lho. Aneh to menika. Nah, nek rabine Gatotkaca nggih dados napa Gatotkaca Palakrama menika lak pikantuk Dewi Arimbi kala wau. Gatotkaca Pergiwa. Pergiwa nggih. Pikantuk Pergiwa. Lah menawi kalian lampahan kula nate miringaken. Nggih. Wonten lampahan Bima Dedel. Bima Dedel. Nggih. Oh, nggih wonten Pringgondani menika. Nggih, Bima Dedel. Lah menika ugi rabine Gatotkaca terus saking besan menika napa malih rembakipun mongko wonten ing Jodipati menika sampun tarup ngaten to. Dados menawi wonten laman ketoprak kados minten edan. Nggih, dadi wis sarembuk, wis neng tempuhing gawe tarupe wis dadi. Kok malih rembuke ngaten. Lajeng tarupipun dipun dedel ngaten. Menika kula nggih, Werkudara napa duka-duka ngaten nesu-nesu tarupe dibuburai kabeh ngaten. Nggih menika mila leres menika. Menika nalika Rembag sampun gumolong dinten sampun dipun temtokaken. Nggih. Sampun sedaya lak raos suka parisuka nggih sukacita nggih amargi sampun badhe kelampah menika. Besan ugi sampun nayogyani dilalah kok nggih besanipun Arjuna nggih. Nah nalika menika sampun Rembag gembyeng kepleng lajeng Durna nggih ta Durna dateng lajeng ngancam dateng Arjuna. Kowe iki piye-piye ya tetep kudu manut Bapak Guru. Kowe iki pinter ya mergo aku sing minterke. Kowe urip mukti ya mergo jalaran aku. Saiki aku ki ora arep njaluk warna-warna, ora njaluk piwales karo kowe. Ming aku njaluk kowe iki bektimu karo wong tuwa iki karo Bapak Guru tok ketokke. Carane ya kuwi anakmu kudu dijodokke karo
putuku Sarja Kusuma Nggih. Arjuna menika lak setunggalipun satria ingkang bekti dhateng guru nggih. Nggih. Sinaosa kanthi awrating manah lajeng nggih. Ya sampun lajeng pun aturaken lajeng sinaosa janipun manah nika nggih. Awrat. Nggih. Nah, lajeng utusan sowan dhateng Werkudara. Ngaturi Kintaka utawi Layang. Layang pun waos kan Werkudara ingkang intinipun pokoke le bebesanan digagalke diwurungke. Nggih. Terus Gatotkaca ora sida ngrabi karo putrane. Wah, lajeng watak Werkudara nggih. Nek lemes iso kanggo tali, nek kaku iso kanggo pikulan. Kakunipun lajeng tuwuh. Nggih. Butengipun lajeng tarup dipun bubrah sedaya ngamuk Werkudara. Ngamuk. Pak Santo terkait dengan tokoh wayang Gatotkaca, mungkin buat masyarakat apa nih yang harus ditiru seperti dari watak Gatotkaca ini? Nah, contoh-contoh konkret, nggih, contoh. Nggih, ingkang konkret. Secara konkret karakter Gatotkaca menika adalah sosok seorang yang pantas menjadi suri tauladan. Dia selalu setia pada kata-katanya. Kemudian dia selalu mengutamakan pada kebenaran. Jadi dia membela orang yang lemah, walaupun orang miskin. Kalau memang itu benar akan dia lindungi dan dia bela. Sekalipun dia berlawanan dengan kekuasaan, dia akan tetap setia pada pengayoman pada rakyat kecil. Dan dia adalah sosok kesatria yang lahir, dewasa, sampai matinya hanya membela untuk kebenaran. Makanya dia dikatakan sebagai kusuma bangsa. Jadi dharma baktinya memang untuk kebenaran dan keutamaan. Itu. Nggih, Pak Santo. Saking rembag bab panjenengan ngendikaken tokoh Gatotkaca saking kangge patuladan mliginipun para kawula anem, nanging boten badhe nutup kagem kawula sepuh ingkang tasih kagungan greget leres nggih kasatriyanipun. Ngaten Pak Santo menika sampun wanci sampun tungkap tabuh sedasa. Panjenenganipun kula panjenengan mundhut pamit nyuwun pamit dhateng para kadang-kadang sedaya wonten ing adicara Borobudur Semawur saben malam Kemis saged pepanggihan kalian para kadang-kadang mbok bilih saged pinanggih kalian kadang kula si Mas Unggul Wicaksana, panggih kalian Bapak Susanto Sadewa, panggih kalian sinten kemawon para kadang-kadang ingkang gayut kalian kabudayan Jawi mliginipun. Mekaten para kadang mestinipun Purwa Madyawasanana wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung lan sugeng pinanggih malih wonten ing candhaipun. Mekaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.